segede. Maaf ya sayang, dikit-dikit nggih. Kan. Nanti dimakmi nggih. Ya. Makan nasi ya. Dikit ya. Nanti ada dapat sebelum makan nggih. Tak terus ngerian nggih, Bu. Nggih. Apa, Kak? Sangang puluh loro guys. Ikan kecil bisa ya. Dan nimbang sini. Dan nimbang. Azrul sakit guys, doane bendang mari ke nenek duit kok ya loro. Loh. 14 kilo. Medul telung. Loh, lah kok malah turu? Ya, berarti. Kok tinggi. Tak ikut ngamar. Tak ikut ngamar. Terus nyoba. Nah. Mama sakit kok gini. Bu Bedan. Ini beda. Ayo. Nang mari. Ayo. Nek wis diperiksa nang mari. Dateng ya. Ojo biayaan. Loro kok pecicilane piye karepe? Yo gulune lepo panas. Ngomongnya kosong. Kembung kok. Sing juga obat. Obatnya siapa? Obatmu. Obat suntik. Kowe gelem disuntik. Lha wi jarume wi delok wi. Nek omah yo ndang sembuh. Jare Azrul bar gendong Druwo, guys. Pas sampe tuku jajan wong iki diawe-awe Druwo, terus jare Druwone digendong Azrul. Terus diterno mulih jare. Apa? Aja nakal lho. Nyaman loh. Bis. Guys. Alah duduk kono. Enggak. Iki lokasine ning Getas, guys. Lho jare ning guru omahe gondrong. Samping. Hei, mari. Ya. Yo tok wewe kok. Kowe apa ngendong Druwo tenan? Tenan? Ya. Gak ngapa sih? Kak. Lah terus mbok kek endi wae? Tak bisa tenang. Mbok terno mulai. Salah jarane. Iya. Omah bagus ah. Iki tetep penuh ning kene ya. Kalau banget. Oke, suatu kok ngono ya. Nanti lamangan. Nah,
Kok nang omah. Cilikne yo. Kalau tonggone Asril, kalau Rama. Antare ramum. Oh, ket bolone iki lho, iki yo lara guys iki. Bojone. Tak dia enggak. Ini kok. Oh, alah. Lagi. Ya banget tapi menggini. Ya sih. Oh. Maune ya aku, guys. Pembawa virusnya Mbak Putri. Berenang kae to. Kan dek nang iki renang ambek Azril, ambek Kirana karo Nawang. Lah kuwi nganu bengi esuk iki aku panas guys, awakku panas terus watuk pilek ngono kuwi to. Terus aku ngejak Afnan, ganti Afnan sing lara. Lah cah cilik-cilik malah do ngrubung Afnan to. Ganti cah cilik-cilik wis lara. Tapi yo terah yo usum guys. Apa wi? Tuwek nom bocah ngono kuwi yo do ngono kok. Do apa? Do usum lara. Ngono sampean. Sekilas. Hai bapake Mas Dias. Ma, weh kenapa, Ma? Kenapa, Ma? Muntah-muntah. Malam udah. Nek apa ngetulno? Oh, yo. Kamutan. Iya, dia kemarin. Iya, dia kemarin. Lah. Kemarin menyesal di suatu. Ngopi, nanyain aku. Terus. Karena Lisa ngomong gue tapi nanyain apa? Ngopi lu lagi tangan.